pripun? Nah, kula niku mboten ngertos e Aku malahane. capek banget. Jenengan Capek mboten banget. mau mboten duet lho marane. Lah kula mboten apal kok, mboten ngertos malahan. Apale apa? Hmm? Apale apa? Apale karo jenengan. Alah. Kowe do apa kowe iki? Kowe do apa kowe? Rina wengi dadi ati wong Pancasila adalah pendukungku patriot proklamasi setia berkorban untukku Pancasila dasar negara rakyat adil makmur sentosa pribadi bangsaku ayo maju maju ayo maju maju ayo maju maju. Majulah dengan membela yang benar, majulah dengan hati tadi serang, maju serempak mengusir penyerang, maju serempak untuk kita menang. Bergerak, bergerak, serempak, serempak, menerkam, menerkam, terbang. Tak gentar, menyerang, menyerang, majulah, majulah, menang. Tak gentar, bila semua sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka, Indonesia merdeka, Republik Indonesia, itulah hak milik kita untuk selama-lamanya. Halo, halo Bandung, ibu kota beriangan. Halo, halo Bandung, kota genap negara. Sudah lama merdeka, kita berjumpa dengannya. Sekarang dalam mencari lautan api, ayo ikut kembali. Merdeka! Iya saya ngedram kepiye kurang briefing pas saya ngedram ki. Ya. Alhamdulillah puji syukur mojo kersane Gusti Allah. Gusti ingkang Maha Agung. Dene awake dhewe sowan. Sowan ana ngendi iki, Mak? Iki sowan ana Dusun Gejayan. Kelurahan ngendi kelurahane? Condong Catur. Banjur terus iki ujupe barang. Ujupe apa, Mak? Ujupe iki apa jenengane? Merti Dusun. Merti Dusun. Tasyakuran Merti Dusun. Tasyakuran Merti Dusun. Iya kaya ngono kuwi, Nok. Iya. Coba dijelaske. Waduh. Kon jelaske iki. Iya, oh padake cah bodoh. Piye to? Tujuane merti dusun yaiku mujudake rasa syukur marang Gusti sing wis diparingi rezeki lan keselamatan. Iya, banjur nglestarekake budaya lan tradisi leluhur lan nguatake tali kekeluargaan. Ngomongin kekeluargaan wae angel ran jamak. Apa aku ketularan sing mayang mawan po ya? Awak dhewe iki bengi iki ana sing spesial.
Spesial kepiye? Spesial ki maksudnya dhewe dikancani karo bintang tamu. Bintang tamu. Tak kira ki sing spesial martabak Mak. Udu, nek martabak wis mau sore. Mau sore martabak we aku sing bayar. Neng angkringan mau sing bayar ya aku. Etok-etoke angkat telepon men ora bayar. Wah, jan. Le telepon gimik, "Halo, kepiye?" Iki neng kene ngono kuwi. Terus bahasa rampung bayar kok terus dipateni telepone. Lah ketok banget to nek arep bayar ngono kuwi. Sapa kuwi sing demung loro kae. Ah, sing keplok-keplok kae pelaku utama kae. Gaweane wis ngajarake sing ora apik. Ngajarake sing ora patut dicontoh. Ngono, ayo ngono kok sapa-sapa kon teko nang omahe. Arep diajari sing elek ketok iyan. Iya. Yo ayo gek diunggahke sik bintang tamune men ngewangi awak dhewe. Mak, heeh ngono kuwi. Soale aku nek ora diwangi biar bintang tamu kuwi mau. Iki rong lumpukke bahan ki iso jedot munggah sirahe. Iya, karo dilumpukke alon-alon. Heeh, engko karo dienggo sangu mengko nggon gara-gara. Iya. Bengi iki bintang tamune sapa? Bintang tamune yaitu sapa to? Mbak Elisa kalih, Mbak Lintang Kairo. Dek Lintang Kairo. Loh, iya. Padhake. Iki terus karo mau bar foto bareng Yohan sing demung kae, gleleng. Gleleng terus aku ya muni, iki tek aku, do tek amu. Aku ya omong ngono kuwi. Padhake kok. Arep tak geluti mau ki terus bar foto mau ki jane ki. Iya, ayo gek diunggahke. Heeh, ndak selak omong akeh-akeh ndak engko ndak bintang tamune. Iki jam pira to jane ki? Walibuan jam 10 ki wis gak santai. Ha iya. Isih suwe. Iya. Engko libukan tekan jam 2. Atere suwe banget. Neng kae ana sing bengok setuju ngono lho. Iya ora mengko diteruske ning goro-goro. Ha iya ayo karo ngunggahke bintang tamu Mbak Elisa karo Mbak Lintang Kairo katuran jumeneng. Sepote kanca-kanca kula nderek. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu, Dek Lintang. Wah, jan. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Aku ya sehat kok aku kok. Ah. Mau Sehat. jane rada mumet mau. Oh lah kenapa? Kau apa jenenge njaluk vitamin kancaku lah kok meng marake mumet vitamine. Loh, dikasih vitamin apa tadi? Mbok ora ngerti vitamin apa terus juk bar munggah rene panjenengan munggah kok aku ketoke ketambahan vitamin to. Terus tadi sehat walafiat koyo ngene iki. Oh, bisa aja jenengan. Wow, dugi mriki jam pinten, Mbak? Loh, lah wow kena dugi mriki kan Iya, kita Ding, vote baru. bar to Mas tadi. Oh, ding. Kita vote bar. Ding mau ya. Tadi jam 4 sudah sampai sini. Sudah sampai sini. Iya, Mas Gading sampai sini jam berapa? Oh, saya tadi malam tidur di sini. Kok tidur di sini? Iya, nginep sini. Mboten wau jam pinten nggih wau. Jam 3, jam 4, setengah 4 sampai sini. Loh, sama. Lah sama. Berarti kita jodoh. Lah iya. Oh lah iya piye to? Kena bareng kok. Nggih lah. Iki Mbak Elisane kok ora munggah to iki?
Apa siji-siji? Oh, satu-satu. Oh, satu-satu nggih. Niki. Iya. Iki kalih maca pamundutan nggih, Dik Oh nggih. iya, Mas Gading. Ndi mau amplope? Oh, lah iki apa? Nah, iki ana loro to. Nggih. Enten kalih. Lah niki mengke sik niki sik maca kula, sik niki sik mos Dik Lintang Oh ngaten. iya. Nggih, niki Amit nggih. Iya, Mas Nggih, Gading. Amit. Amit. Loh, kok ora Elah, dicolne kok ora dicolne kepiye ta iki? Loh, Elah. iya tanganku ora dicolne iki lho. Elah, iki piye ora dicolke. bojone? Iki nek ora dicolke aku selak rono lho iki kok. Loh, ya toh ora. Oh, toh, lho, aku selak rono. Lho, lho. Kangen to karo aku Walah. makane ora dicolne. Elah, iki kayak kepiye? ngono. Lah, aku engko tekan Iya, kono tenan. Kangen sama aku ya kamu ya? Enggak diculin ini tangannya ini. Tak rono bae aku tak. Oh iya, ayo sini. Pak, jenengan iku ngedang-ngedangi mawon. Ayo, Mas. Wah, ono to, Mas? Wah, ngedang-dangi. Kok terus juk pindah tenan jebul. Gimana Mas Jebul Gading? pindah tenan pripun? Ajeng niki riyen apa niku riyen sik Ah, manut dibaca? mawon, manut mawon. Niki riyen mawon. Oh, nggih. Nggih niki. Yu cange, nggih Mas Gading. Kula nyuwun lagu Ninggal Katresnan dipun bawani Kangenku Tanpa Upama ingkang nyekar Mbak Agnes. Panyuwunan lagu saking Ibu Sri Wartini Warnosri Utomo, matur nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih. Yang itu sudah Mas Gading. Sampun Yang niki. ini wonten mundut lagu Nggih. dari Sinten niku? drek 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 drekan. Pripun Ini apa boten to, Pak? boten No, Oh, diwaca bareng, nggih. Iya, Tak toh, wacane Jani. bareng. Ini namanya apa, Mas? Mundut lagu pas Ya. limbukan. Nah, terus dari D. Ya tau ngono ya ora iso ngono lho ya. Lah mulane iki tak pasrahke jenengan. Lu kita. Nggih, pokoke mburine Ya. iku lho kita. Terus alamat Alamatnya dari MY. Kok ono Y-ne barang to iki? iki tulisannya ora genah, Mas. M. Iki apa iki? Ini namanya M Y. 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 Iki D. MYLOFE. Oh my god. Iya juga ya. Harusnya tuh kamu juga bilang. Iya ya. Dijawab gitu. Ini namanya mundut lagu nopo niki oleh Mbak Elisa Orkarus, lagunya Lestari kalih Ninggal Katresnan. Berarti sami kalih niki. Oh, sami. Nggih. Nggih. Terus napa niki? Oh, Ucapan. ucapannya. Nggih. Urip iku urup. Ki jawane arep ngewehi nganu bebungah, Anu, Mas. Apa jeneng? Apa bebungah napa? Apa? Ini dalamnya ada isinya, Oh, Mas kandel lho Gading. niku dicek riyen. Bukain dong, Mas Gading. Oh, nggih kula bukake. Eh, Kedap nggih niki dilem soal niki. Oh, lem nganggo lem nggih apa ya? Kuraket banget to iki. Kedap. Waduh. Ah niki sampun. Neng meng separo neng buka. apa isinya, Mas? Ah isine wah abang-abang Wah, merah-merah niki. Alhamdulillah, terima kasih banyak Nggih. dari Bapak atau Ibu Lukito. Matur Nggih. sembah nuwun sangat. Mugi-mugi lancar rezekinipun. Amin. Sehat selalu, panjang yuswa. Amin. Ini yang dipinangkani dulu yang mana, Mas Gading? Yang- Ada Lestari nopo Ninggal Katresnan niki kalih Mbak Elisa. Nggih Apa nuan sama niki. Mas Gading aja? Waduh, Lestari, Lestari ya. mboten apal ya kula ning Oh. Lestari. Mboten saged Yang alus, oh ya lagunya. Nggih. Yang duet-duet dulu apa, Mas Gading? Apa ya yang duet-duet? Oh, neng HP ada tadi. Ada banyak. Apa? Sebentar, ada apa jenenge aku kon bawa apa ya mau ki? Kae Ngano, Kadung Tresno. gegarane wong akrami. Heeh, lagunya Lagune tembangnya? niku Dadi Ati Oh, nek mboten Dadi pintu Ati. nggih. Nah, berarti kula niki bawa niki. Ya, kudu bawa no, Mas. Bawa nggih Bapak Ibu, Mas Gading bawa nggih. Nggih, bawa Mas Gading. Nggih. Gentenan Gentenan ya. yo. Heeh. Iki nganu kok sindane udah heboh kabeh to rumah saku kok. Udah entuk hiburan iki ngene iki. Udah seneng banget. Rumahsaku Kok masa muda, tontonan? masa muda itu kayaknya mbak-mbaknya itu kurang menikmati ya, Oh, Mas. kurang ya? menikmati. Iri
ngeri sama kita ya. Malah mburi muni turah-turah. Pripun Mas? Pripun? Ini saya di sana apa di sini? Derek mawon. Nah, di mana? Ajeng teng mriki, ajeng teng mriku mboten napa-napa. Oh iya, tombol kangen ya Mas ya. Nggih. Jan. Pripun? Kula riyen apa jenengan rin? Jenengan rumiyin mboten Wah, napa-napa ampun. Mas. Pripun? Biasane kula niku carry kok. Loh. Aku dulu ya. Nggih. Duh pancen nek suarane iki apik banget Terima kok. kasih matur sembah nuwun sanget. Dan apik tenan nek suarane. Anu aku. Apa terus ora pede aku ini. Walah, lah napa? Ora apa-apa. Suaranya Mas Gading juga bagus. Or. Orangnya juga bagus. Itu dari lahir. Wah, Malah geleleng ya aku jangan aja. Mboten iki skincare. Ngagem skincare-nya skincare. apa? Anu ngagem kulit jeruk. Kulit jeruk ke skincare. Lo Oh lalat-lalat iki ya, ngaten iki. rada unik ngono ya. Terus niki baringin apa? Anune cakepane niki. Dudu banda dudu rupa Mas Gading. Heeh. Heeh. Sepiro ki? Semene ngono. Loh, sinten? Kula napa? Wah, tesih nganu ding jenengan ding. Apa kita bareng-bareng duet aja? Itu nanti kalau bareng-bareng Ya. saya blero nanti. Loh, Kalau saya itu ndak bareng-bareng aja blero kok. Apalagi bareng-bareng. wah. Oh, aku toh iki. Nah, lebih nyet Oh, aja lah, nih. aku tuh pas ngenteni Kaya aku. ora kompak ngono. Yo. Apa kamu mau tak Apa? pijetin dulu ya biar metu Oh suaranya? iya, biar metu suaranya Iya, itu mau tak dipijet pijetin dulu. Iya. Ya kene tak pijetin Mas Gading, capek kasihan Mas Waduh. Gadingnya capek ya Mas Iya, Gading ini- ya. ini kalau habis Besok dipijetin- Mayang kemana lagi? Aku kok nggak diajak gimana? Ya udah besok ikut. Hah? Besok ikut. Besok ikut. Mm-mm. Kamu ngajak sinden aku apa sinden yang satunya? Dua-duanya tak ajak semua. Nah, lo Boten. ngono ya, dua-duanya Wah, aku diajak. aku ngajak tetep ngajak di lintang nek aku ki. Nganu mengko gampang. Nek gembrobyos kat mau aku ki wisan ki. Kok dadi gembrobyos kok sik. Kenapa? Wis. Oh. Anu sumuk. Sepiro ki mau? Nah. Sopo Kamu sing? kok grogi to Mas dari Kula tadi mboten nembang? grogi. Lah pripun? Niki enten sik. Bungok-bungok ning mburi klir iki. Karo dibukake dindiki aku ki. Aku isin nek dindik ki. Tetap benda terupa. Kula niki. Nggih Mas. Among ati pawi tane. Tepuk tangan suaranya Mas Gading bagus sekali. Ya ini agak gerok. Aku lagi krungu iki lho Mas. Waduh, Lek jenengan bawa kegaran. masak sih. Iya ya toh. Iya apa? Heeh. Iya mengko tak bawani dewi. Ngono kuwi. Nganu Mas, dikirim Pripun? neng aku VN. Wah, aku tak VN. Arep. Nanti WA aku ya. Iya, gampang. Telepon mengko langsung ora VC VN. no. VC ya, iya. VCS ya. Apa kuwi? VCS. Kuwi apa? Loh, VCS Mas nanti kita Apa sampai VC? rumah, kamu nanti masuk kamar, aku juga Oh, oh. masuk kamar. Terus? kita VCS ya kan? Oh, VCS ki apa? Heeh, Lah, kuwi enak ki loh apa? Mas, enak. Kuwi ki apa? Aku ora paham.
video call silaturahmi. Oh iya. Piye to jane iki? Oh. Berarti Oh, kamu ya yang positif thinking, yang ora. negatif thinking Aku berarti. ki mikire video call serius. Wih. Ayo. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Gampang. Yen angel Aku lagi mikir bahan iki. Lagi mikir bahan, Ya apa kok, lali Mas? aku. Aku ki lali nek arep mikir apa ya? langkung. Aku duwe pertanyaan. Apa Mas Gading? Apa bedane Dik Lintang karo DPR? Aku sama DPR. Aku sama DPR. Loh, kalau aku itu kan manusia biasa. Oh. Kalau DPR itu kan Dewan Perwakilan Rakyat, betul kan ya, Mbak? Ya. Duh, Hah? salah. Loh, lah kok salah? Ya nek DPR Ya. Dewan Perwakilan Rakyat. Ya. Anto, Heeh. nek kamu gitu. The only and the one and only kuwi. Ya ampun. Nek main kok ngono dadi ra sido ape wong kleru kok. Api Mas, apapun yang kamu lakukan itu bagus Wah, menurutku. iya ya, oh. Aku Sempurna. menek wit kambil wae apik kok. Oh, kok kambil ngono. Tan kena ati numbas arta Nggih. Langgamnya duet nggih, Mas? Langgame duet, Nggih. buka catatan. Loh, ndak apa-apa, sambil baca ndak apa-apa. Nggih, kula Duet. mboten apal lho kula nek niki niku. Loh, ndak apa-apa, Mas. Mboten apal lho nek kula. Kedap kula tak buka. Nanti tak bantu, tak tuntun apa piye? Lah kok dituntun ki kepiye to? Loh, tak tuntun yang jalan yang benar, ke jalan yang benar ngono lho. Padake. Apa jenengane? Dadi ati. Ya. Nggih diucapkan sugeng dalu kagem sedaya warga Nah, masyarakat, pamirsa dan Bapak Ibu para tamu undangan nggih Mas Dalang. Nggih, nggih. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya. Ya kayak Niki memetri desa nggih Mas Dalang. nggih, merti Ya, dusun. metri dusun. Nggih, Oh, merti nggih, dusun. merti dusun. Nggih. Nggih, pokoknya didoakan buat warga dusun. Ya, Gejayan, Gejayan. Gejayan. Nggih, Gejayan. warga dusun Gejayan mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan, berkah barokah, rezeki ingkang melimpah ruah-ruah, Amin. tambah kebak. Pokoknya semakin maju desanya, semakin sukses ke depannya. Amin, amin. Amin, nggih. amin. Sampun. Duet ya Mas, duet ya Mas ya. Oh, nggih. Oh ya. Piye ya aku ra apal ini. Aku duluan ya. Nanti Mas Gading nyusul ya. Oh iya. Kok tak susul gampang. Sing kaya ngapa nyatani
tiba apa iku? Rina wengi dadi ati wong prasaja leher kepedhen saben mati mamang putra alos kebudine. Sing kaya ngapa wong nyatani nyalakan seprene gandra babindane malah bangun tresna tetep benda tutur apa mengatini dadi kapindane mimilan mintuno wis jamak lumrahe yen wong urip sapa lan godani gedhe Gimana Mas? Ya Gede? pripun? Nah kula niku mboten ngertos e Aku malahan. capek banget. Jenengan capek mboten mau banget. mboten duet loh marane. Lah kula mboten apal kok, mboten ngertos malahan. Apale apa? Hmm? Apale apa? Apale karo jenengan. Alah. Kowe do apa kowe iki? Kowe do apa kowe? Rina wengi dadi ati wong prasaja leher kepedhene saben mati mamang putra alos kebudine. Nggih, matur sembah nuwun niki wau saking Sembah nuwun Mas Gading. saking Mbah Miko, penggemarmu di Gunung Kidul niki. Oh iya, dari Mbah Miko. Nggih. Saking Mbah Miko. Nggih, terus Pripun? lagi niki wau. Oh, panyuwunane Lah, niku. nggih. Oh, nggih matur sembah nuwun sanget Mbah Miko Nggih, sampun. dari Gunung Kidul. Kepareng nyawer 200.000 niki. Oh, nggih, matur Nggih. sembah nuwun sanget nggih Sembah Mbah Miko. nuwun. Matur sembah nuwun. Terus niki tesih kathah lho niki sik teng HP niku. Oh, tesih. nggih. Mas minta lagu eling-eling Banyumasan saweran 300 dari Oh, Mbak Linda nggih. Singapura. Siap. Terus enten melih niki request tiwul Gunung Kidul, Oriesa Oh, dari Mbak Nggih. Orisa yang nyanyi. dan Janu. Dan sinten? Janu. Janu, Mas Janu. Nggih. Oh,
Mas Janu. Nggih, niki Mas Janu. Oh, jenengan, Pak. Mbah. Mbah. Oh, Mbah, ampun Pak. Wis Mbah. Terus kali bajing loncat, Mbak Ayu saweran 250.000. oh nggih. Niku. Masih banyak lagi Mas Gading? Sampun telas. Sudah. Sampun. Kali Oke. niki enten melih niki ya niki. Nerek Mangayu Bagyo merti dusun padukan Gejayan Condong Catur. Nyuwun tembang caping gunung dijengklengke ingkang nembang Mbak Agnes. Saking Sat Lin Mas Condong Catur tanggap tangguh tuntas. Nah niki. Oh nggih. Nggih. Dari Linmas Catur. Nggih, Condong Catur. Nggih. Nggih, ampun dilangi condonge, ampun dilangi. Ya Condong Catur. Nggih, Oke, terima kasih dan terima kasih buat Bapak Ibu panitia semuanya. Nggih Mas Nggih. Danang Nggih. sudah menyiapkan tempat transitnya, Nggih. disiapkan makannya, Nggih. daharnya enak-enak ya Mas nggih, ya. enak Apa wis kok. jajal kok? Wes lah wis ya. Masa? Aku nek jajal nomor 1. Makan apa tadi Mas Gading? Banyak, tadi banyak tuh di sana. Banyak? Banyak. Saya makan Malah semua. padune urung mam toh. Saya makan semua tadi. Apa minta tak dulang? Dulang. Dulang lah piye toh? Ya aku gelem ya nek didulang ya. Nggih. Nggih. Terus sakniki